الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحيث تشرفت الأسماء بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عواله من الشهادة والغلوب لم سجرني تتم الله الأسماء كنا كنا جون كنا فين تابعنا سكر سرنا رنا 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 سكر سرنا فين دعنا فلوكنا رنا جون كنا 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 رنا بعد سكر سرنا لagi Ini Fitri, ini. Kam, kene, ahlan wa sahlan. Insyaallah mabruk, mabruk. Nurut aku mulai biar lah beres dah yang ini. Spontan sak jam nurut tes dadi wis. Wa haitsu tasyarrafat. Eh. Gak syukur ke karaku, gak terima kasih. Kak jadi lalek nong ni, kau lihat bucu gue ya, saya masya Allah. Kira kau lihat bucu gue gampang juri ya. Malam ya syukurin nas juri, malam ya syukurin lah ya apa ke. Sini kita wes. Wahai tu tasharraf adil asma'u bi ahbari hadzal habibil mahbub. Apa itu? Wahai tu tasharraf lan zakhirane dadi mulya apa Allah mau pura-pura isi pengurungan pihak khabari hadzal habibi kelawan pura-pura khabari ikilah kekasih al mahbubi kan fil samani wa malan perkara hasalakan hasil abama lahu kedua al habibil mahbub minan garamati nyatani kemuliaan fi awalimi syahadati indarum pira-pira alam sing hadir wal ghuyubi lan piro-piro perkara sing ghaib yani alam sing ghaib jadi ana alamu syahadah ala alimul apa alam ghaib Gusti Allah niku alimul ghaibi was perso tenggali perkara sing syahid hadir juga teng ghaib wa haitsu tasharrafat taharrukat taharrukan iki nak cara jumhur ulama mboten kok dadi jawabe haitsu mergane ini haitsu yang enggak ada namanya bukan syar bukan syartiyah tapi ana qaul li ba'di ulama innahwi nak mboten salah ahfaz engkang darani haitsu walaupun enggak ada mane niku napa syar tri ada dina jar ahfaz berarti haitsu tasyarafat taharrukat mong mongko nah semora ya berarti biasa taharrukat dadi obah apa himmatul mutakallimi cita-cita ni wong sing mutakallim wong sing tawuan yaitu sapa al mu'al al-mu'alif dia al-mutakallim yani Sayyid Asabi gijingine Ali bin Muhammad al-Habsyi qala ila nashri mahasini khalqi hadha sayyidi maring gelar pira-pira kebagusane kedadiane ikilah Gusti wa akhlaqih lan pira-pira akhlake sayyid sayyid niku artine wong sing mulya al-hasan wal husain sayyida syababi ahlil jannah waliarifah liarifah supaya waro sabu asamu sabu yang segerungu ma ing perkara agramahu kang mulyakno ing hadha sayyid sabu Allah bihi kelawan ma minal wasfi nyatani sifat al-hasani kang bagus wal khalqi lan kedadian al-jamili kang bagus. Subhanallah, wingi ku resik lho, Jong. Gak ono ceceke, gak ono apa. Bar kabeh iki cecek wis tekan ne. Nanti ku mbuh ndi kapan mlebune, aneh heran. Mbok yo aja nok kene nleki iki. Gak ono sing duwe donga, Jong, bali omah ben ora ceceke. Sapa di duwe? Mesti ono ceceke wae wis. Wis gak arep ditututi. Ko wal khalqi. Tapi ngene kono hikmah. Khalaqal khalqa lihik
hikmah wa tawa alaiha hikmah ayat sini kalau hikmah kalau al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wal khalqi lan kejadian al-jamili kan bagus alladhi khususatuhu kan bertentana unhada sayyid bihi kelawan iki al-wasaf lan al-khalqil jamil abu ainayatu khalaqi perhatiannya zat singgawi iku as-sayyid siapa singgawi itu? Kalau kala falu kabilisami umar umli mangko becek bandingi sapa wong sing krungu ma umli atin bani astagfirullah ngadepi jong mangko becek ngadepi sapa asami wong sing krungu ma ing perkara umlihi kang nyemlak sapa ingsun ing ma alaihi ing atase asame niki imlaan loh tolong majelis tok jong. Jadi Habib ini ngemlak, orang kok ngarang ini lu segala. Tapi senengan uang agak. Telung majelis langsung jadi. Kalah ya sembah jangan niki wes mengkefutuh, mengkefutuh saya rasa mbak takut no. Ma umlihi ing perkara kang ngemlak ingsun ing ma alaihi alasami min syarifil akhlaqi sangking mulwani pira-pira budi pekerti yakni budi pekerti sing mulwa ulie ngadepi bandingi yakni ngadepi biulunin kelawan kuping wa iyatin sing rekso yakni sing a abal fa'innahu saufa yajma'uhu min awsafil habibi ala ridbatil aliyah nak dini gelem ngerungok na tenan ngangge kuping sing saestu fa innahu min ghostun sama iku saufa yajma'uhu bakal ngumpulaken sama ing iku ma umli min awsafil habibi sanggeng pira-pira sifati al-habib kekasih yang kami nabi ala rutbati ing atas tingkatan al-aliyati sing luhur rak dini kelemur makna tenan cung dini bakal tahu kalau sifat-sifat kanjeng Nabi ini setuju teng tingkatan sing paling dhuwur. Falaisa yushabihu hadha sayyid fi khalqihi wa akhlaqihi bashar. Mongko ana kelakuan iku nyerupani ing ikilah Gusti fi khalqihi. Ing dalam ikilah kedadiani hadha sayyid wa akhlaqihi lan piro-piro budi pekertine hadha sayyid. Sabo sing ora mirupani sabo basyarun manusa. Mboten wonten. Manusa sing mirip kali kanjeng Nabi mboten wonten. Wala yaqifu lan ora isin kandhep. Roni gak ngaji, Jung. Ahlan wa sahlan ya ngaji. Wala yaqifu ahadun min asrari hikmatillah fi khalqihi wa khuluqihi ala aynin wala athar. Artinya ora kandhep ora ningali lan ora ningali sapa wong suci min asrari hikmatillah sangin pira-pira rahasia ni hikmah Allah fi khulqihi in dalam kejadian ni hadha sayyid wa khulqihi lam budi pekerti ni hadha sayyid orang ningali ala aynin ingatasi kahanan wala atharin lam uralah bad aslinya susunannya wala yakifu ahadun ala aynin wala atharin min asrari hikmatillah fi khulqihi wa khulqihi betul sakit ningali orang nak wong sing mampu ningali teng hikmah lan asrore Gusti Allah gawe akhlak kanjeng Nabi kaya ngoten gawe awake kanjeng Nabi kaya ngoten hikmah sing semesti mboten semerap mergane wong kok kaya ngono mergane bi fa'inal aynatul azaliyah tabahatu ala akhlaqin samiyah fa innal aynata mungko satune perhatian al azaliyata kan pungso azali ibu bapa aduhu iku matekaken dadi akan waten matekaken jom sapa isi inayah ing hadha sayyid ala akhlaqin ing atasi pira-pira budi berarti saniyatin kang luhur jadi sudah ditobiate jom akhlak api iku menjadi tobiate kanjeng Nabi ora kok usaha maksud iku mboten blas dilahirna mun keadaan koyo ngoten wis ketemu tak ngombe sik. Ya Allah, Masya Allah kanjeng Nabi nge. Hah?
Tak ngopi, ngopi dah. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Yang paling dek dong, nomor loro lah. Bawahnya lagi, satu lagi bawahnya tadi. Ah, wis ngono. Kok ndangaan niku, Kang? Aja ndangaan sing dadi yo oh, pinter masyaallah mam di Senduro. Hah? Ndi wae? Tuku, nah nanti pengalaman sik dek barang sing Senduro kuwi kiamat ta wis. Wa gamat hulam jumlanakan apa inayah azaliyah ingkada sayyid fi suratin ing dalam gambar hasanatin kan bagus badriyatin kan bongso bulan bur nama gara wong akhirnya dikecingin siapa kecingin ini badri badriya ngalanang siapa badrun mana ada badrun itu bulan bur awas gak nulis aja ganggu wawun non kalau badrun mana ada beto badrun itu apa badrun dikaitan anwe nah hai kalau mangane pa patung kalau buat kana mangkonya tine teman-teman ono sahabat kami Nabi sallallahu alaihi wasallam mardu alqomati terus kok mesti mangane hai kalau rumah braholo patung piramid ya jeng piramid sing ini braholone ku kok wis ruwet ah ana ditindat awa-awaan jadi cara maknalah ya ya apa ya awan rumah berhala iki tapi wong-wong jikene haikal mereka ning delok nang manakib itu jong terus wingi fi haikalin Mahmud nek iku ing dalam awak sing terpuji zat ngeten iki mosa jikene zat ngono awak ngono ya kala falagot kana barang sing makna kedua manane omah bra falagot kana mongkon yek ting Husain Hasan ya ganti Hasan ha Kalajar rumah berholo. Kalau ketika anak mengkomit ini teman-teman ono sebuah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marbu al-qomati ku sedengan titike kanjeng Nabi niku tiange sedengan titike jong. Antik jong. Jadi nak karo wong dhuwur ngono ya ora ora ketara luwe pendek. Anae nur heran. Sayyidina Abbas pamane kanjeng Nabi dhuwur jong. Ya, sampai kayak rumah cerita kan? Sayyidina Abbas itu nak bujune teng dhuwur unta teng sekedhup. Niku Sayyidina Abbas nak kepengin ngambung, cok, gak usah untane dikon ndoprok. Jadi unta ya ngadep. Bujune nak dhuwur sekedhup, kan wis dhuwur. Sayyidina Abbas ya biasa gak ngene tok oleh. Lha iku iso tekan sak dhuwur-dhuwure iku mergane Sayyidina Abbas. Niku nak awur Kanjeng Nabi to. Sing ketara dhuwur sinten? Kanjeng Nabi. Antik. Lalu nak Kanjeng Nabi kumpul ke ruang dek nyon sewu kados Abdullah bin Mas'ud kan dek dan aku Kanjeng Nabi ya ora terlalu ketara nopo terus mbuh piye nggih pangeran gak isa ngerti mulane nek nek teng khosais ya alu julusuhu julusan julasa sallallahu alaihi subhan wa masa tak lanang gak sing apal buku balagot kana sallallahu alaihi wasallam Marbu al-qamati. Ya Allah Haikal. Eh, Haikal Lumajang. Afwan ya, ana gojrok iki lho aja tersinggung ente. Ana gak duwe karep blas iki. Tapi maknane ngene iku anten, Jon. Dadi ana rumah brawala, ana brawala iki seruwet ta. Ana malane awak-awakan ya. Ning ngene manake kok lho jeneng bapak mroh iku terus tertarik oh jeneng Haikal lho wis. Walaupun kana sallallahu alaihi wasallam iku marbu al-qamah, iku wong sing sedengan, Dit. Teteke abiyadul launi tur iku wong sing putih warnane musyarradan tur iku den campuri bihumratin kelawan abang Kanjeng Nabi ku kuning artinya kuning putih cok putih semua abang lek lagi ndelok kaya wong arab-arab saiki khususipun abu ya kita kagum cok ya kulite ya wong arab iku cok punya keistimewaan aja nak wong Saudi nu masya Allah ya lanang ya wedok mungkin gitu nak wedok gak rung cadaran ruwet pet sing lanang-lanang gitu ya Allah wong kulite koyo ngono pun akhir ndelok kulit abu ya lah asli ora foto jong roh wonge huh beda jong model karo wong Jawa itu beda wong Jawa lahir pecetet niku ireng di ora sah gak usah dipanas no berarti usah langsung aja ana sing heran lagi Mekah itu kan panas Madinah panas ya panas memang udan setahun paling pengpisan pengpindu
tapi wonge kok putih-putih lah. Nak cara kaya sekilas akal kan gosong to nyojong ya. Tapi ora kuning-kuning resik-resik ana iranku ngoten. Abu Lahab itu nyong menurut ceritane, wah nampak dijadi Abu Lahab malah wong mangar-mangar. Wah anteng lho jarene. Ah delan Abu Lahab ta. Dadi ganteng kuning-kuning padahal panas ya kaya ngoten. Indonesia sing gak panas. Wonge kok kaya sawun ya opo. Mbok piye? Roto jek. Tapi yus mending cowok dibanding karo sing kaya wong ireng-ireng iku. Nak wong sing ireng-ireng asli ya Allah cowok ya makhluke Allah alim-alim kata. Maksudku iki bicara kulit cowok. Ireng sak ireng-ireng itu. Kayak aspal kan. Tenan. Lho bener ya cowok. Kuwi asroh masyaallah. Anda punya teman kono biasa sampai saya kira boyong ora kepengin mulai. Nek ku tak gojlek kadang cowok. Eh, jenenge bul jenenge asline Muhammad Hasan dipindah karo Abu ya Abdul Futuh. Mereka ni ada guru ni cina pun foto, dipindah ke Rabu yang pun foto. Eh, toh aku nak undang. Ngerti bahasa Indonesia di sini. Apa ente mata zawat tak kawin karo wong Arab Saudi? Eh. Ngomong ya, kiku jadi dalam Saudi aja. Cici, jadi mulai kawin wong daerah Dewi. Yo ireng, anak ibu tuan itu nak. Yo Allah, yo ireng lah, rajin. Anak, lagu senengan ente nus. Subhanallah jodoh. Jadi ngoten, ireng reng. Lah Indonesia ini nak dibanding ngoten nggih, ya lumayan lah. Ana sing putih kayak London tapi kan gigoni jeng, gigoni. Ada kayak Cina bening kita. Ya apa delok ya. London bening kan gak sek ya. Tapi nak wong Arab mboten jeng. Lah mau meneh sinten Kanjeng Nabi kaya apa jajalan ibu. Abi ya balauni musyarraban bi khamrah. Lah nak ana wong ngomong kok Kanjeng Nabi ireng fahuwa ka kafir. Istihza. Mulane jeneng istihza karo Kanjeng Nabi. Kala wasi al-jabin iku wong sing ombo pilingane. Kanjeng Nabi pilingane ombo. Hasanahu ter iku wong sing bagus al-jabin, hasan al-jabin yani. Pilingane ombo, wong niku nak pilingane ombo berarti ngisyarahake napa kan? Nah dene cerdas, tapi ombone api ora kok terus ombo blender kaya botak niku mboten. Sebagai rana sing buah ajong. Eh. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bih. Nggih. Terus napa jeng tadi? Syaruhu tarambude kanjeng Nabi iku bainal jummati wal wafrah. Wafrah ambek jumah niki tafsirane kuat ajong. Kulo heran kata teng ngene kitab-kitab hadis niku. Mana ni kuatah beda, nak tinggi ni komus dilan kula jadi. Niki tafsirane kali dah tinggi komus. Wonten asy'ar al-mujtami ala ra's au ma jawaza syahmat al-udhun rambut sing liwati tinggine gedhoe kuping niku wafrah. Wafrah iku rambut sing liwati ting syahmatal udhun. Ah, dadi ngrewati nek gedhoe napa ku kuping. Mon nggih. Niku rambut. Eling kula tinggine syarah napa naminipun Syama'il nebasa kata-kata tafsiranipun boten cuma sitok. Ketika makna-makna kaya ngoten niku kathah tafsirane kita sing repot. Repote jane sing nganggo makna sing di zaman Kanjeng Nabi iku. Dene ya. Sedap. Endi, Jong? Ndi. Kalau terus ain. Aiki Allah ya Karim. Jumah rambut senyampe dugi mangkiben. Mataroma min sya'ari ra'si 'alal mankibain bainal jummati ing dalam antaraning jumah yani rambut sing tuki pundak loro wal wafrati lan rambut sing lewati tenggene syahmatil udhun. Jadi gampangane rambute Kanjeng Nabi niku nglewati niki Jon, nglewati niki ya ora nampik niki. Dadi antarane. Dawa Jon, apik tapi Jon. Dadi kabeh niku kadang ya opo dawul-dawul ngono ora karuan. Walahu al-i'tidalul kamilu fi mafasilihi wa atrafih
lan iku kedue Kanjeng Nabi utawi sedengan al-kamilu sing sempurna fi mafasi obat gak ngaji nanti abad Melayu berhenti jalan obat siapa ayo butuh piro pirang ngaji butuh piro dagang edan kalah dagang naik tengok-tengok berarti lumayan sih fi mafasi nih ing dalem pira-pira ros-rosane, ros-rosane sinten jeng? Kanjeng Nabi. Wa atrafi lan pira-pira gautane sinten Kanjeng? Nabi. Ya. Jadi maksudipun begini, apa bat? Ono 10 dalem barange ana ta? Jadi walhasil gambine ngomong Kanjeng Nabi niku ros-rosane gautane sedaya modele niku serasi. Dadi sedengan kabeh, gak ana sing benjol, gak ana sing piye. Kadang wong itu kan ya apa itu ya, kadang ros-rosane mboten sae iki napa mboten? Ah, iki mboten pokoke api kabeh wis. Ngono ae kok bingung. Dadi sedengan kabeh. Enake kita niki roh dhewe pas mimpi atau apa. Salaman. Sinten jenengan Kanjeng Nabi ngono enak menoro jeng ya. Qala wal istiqomatul kamilah lan istiqomah ingkang sempurna cecep jeng ingkang sempurna fi mahasini ing dalem pira-pira kebagusane Kanjeng Nabi wa ausafi lan pira-pira sifate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku Masya Allah jom tenggine keapiane teng sifate sedoyo istiqomah sae cecek kabeh nggih. Intine lam yakti basyarun ala misli khalqi. Ora teko sapa manusa ing atase sebadane kedadeane sinten Kanjeng Nabi. Ka ono manusa sing koyo ngoten. Kalian nanti sak Madura nak ono wong koyo Kanjeng Nabi. Ayo nak ono tak upai gue. Kok gorene mesti celok ana. Iki ning ngene iki ning ngene ya. Lah lek kowe duwe kemiripan tara di karo Kanjeng Nabi. Kan duwe blas. Nah menawa duwe mirip sitok ngono lho. Wong iki piye jenenge wong? Masyaallah. Sampeyan ngelamun terus, mbayangno sifatnya terus, bismillah. Ben iso mimpi jo. Wis mimpi ping pira? Lam yati basyaran ala misli khalqi fi mahasin nadhari in dalam pira-pira kebagusane peningale pandangan Kanjeng Nabi wa sam'i lan pendengarane Kanjeng Nabi wa nutqi lan dawane Kanjeng Nabi pemandangane apa cok 13000 kok takok ergone ora ngerti wis mulai biyen 13000 Kala bet khalaqahullah ala ajmali surah. Jare wong urip kan usaha. Aku usaha kok mbok guyu to, Jong. Ah, usaha aku banyu, mbek tani. Jadi aku dagang ya petani. Qad khalaqahullah, teman-teman gawe ing Kanjeng Nabi sapa Allah. Ala ajmali surah, ing atase luwih bagus-bagus surah ya ni gambar. Wah, Kanjeng Nabi digawe karo Allah ala ajmali surah paling ganteng wis Nabi Yusuf karo Kanjeng Nabi kadang di sop hah nah, Nabi Yusuf dikai sepiro lah Kanjeng Nabi utuh nanti nak burdai lho ayo sop Mazza ini andalannya Mazza jadi ini burdai nanti Mazza ayo Paltara munazzahun an syariqin fi mahasinihi fajauharul husni fihi gairumun kasibi serapal kabeh cak kok ngono cum Masya Allah Ron ya Allah kaya ngene Ron Kanjeng Nabi ku ya Allah Ron qad khalaqahullah ala ajmali surah fiha jami'ul mahasin mahsurah ing dalem iki surah Kanjeng Nabi jami'ul mahasin utawi segabuane pira-pira kebagusan mahsuratun ikuti kebak kuwabeh kebaikan wonten teng surah sinten Kanjeng Nabi wa ma besuratun alaiha sini wa alaiha lan ing atase surah Kanjeng Nabi mahsuratun yatin kebak diringkas
Ila takallama telan nalikane kanjeng Nabi dawuhan ngene nalikane dawuhan sapa kanjeng Nabi nasaro monggo nyebar kanjeng Nabi minal ma'arifi saking pira-pira pengetahuan wal ulumi lan pira-pira ilmu nafa'isad durar ing pira-pira etine etine ku napa cung bah bagus e pira-pira mutiara. Ini orang kok terus kanjeng Nabi nak dawuhan metu mutiarane wadan maksudnya lo kalame koyok dene muti pengetah ilmu-ilmu sing masyaallah simtut turar fi ahbari maulidi khairil bashar wa malahu min akhlaqin terus ya jeng wa usofin wa siyar lala nabogu jengne terus apa walaupun utialan nyektinya teman-teman dibaringi sapa kanjeng Nabi min jawami il kalim sanggung pira-pira dawan sing ngumpul lah menggunu makna sing akeh dibaringi maeng berkoro ajaza sing abes anil idiani sing negani dimislihi kelawan sepadanin ma sapa sing abes maso abul urubu lawa iminal basyar sada pira-pira miskok miskok ini orang yang balik labula kok ya pira-pira orang yang balik jong. Jadi ya apa ngatain ini apa pira-pira orang yang nemen balik ya kan ya iku pira-pira orang yang balik minal basyari sangking manusia orang-orang yang balik jong nanggawi kalam yang kondang ini aku tetap buatan sakit nandingin apa ajak apa sini tisu buatan sakit nandingin apa? Oh, di tisu di buatan sakit nandingin Al-Quran kalam ikan Nabi buatan sakit nandingin nak Quran kalam Allah bismillah Masya Allah, jaga-jaga ini entah lahir oleh mulai aku lahir mulai nih birai mau urut napas dihitung cung mau nak luweh ya apa wae wong nak kurang njaluk qalal wali rahimallahu taala minal basyari sing manusa gak ana cung wong sing iso mampu nandingi kalame kanjeng Nabi apa meneh Quran ana ceritane wong cung wong iki fasih bali nah rasalah mutanabbi taliani atau ma'ari kepingin gawe tandingan mutanabbi ya tuh. Padahal dia nak biasa ngomong balih wong ngakoni kabeh. Lu barang nandingi Al-Qur'an nambah gak karu-karuan. Dirungokno wong hatta wong ora tau ngaji lugat Arabiah iku kroso. Ya sembah sing pengen ketemu mujizat ana apa Qur'an. Qala nabi ku jinni ha. Piye mau jadi? Tatanazzahu plesir al-uyunu apa pura-pura meripat fi hadaiqi mahasini jamali. Eh dalam pira-pira kebune pira-pira kebagusane baguse kanjeng Nabi fala tajidu mongko ora nemu apa al uyun mripate jon gawe mubeng wae ibarat kaya plesir wae dikendelok kabeh satu-satu ora ana wong sing isa napa kaya dene kanjeng fala tajidu mongko ora nemu apa al uyun makhlukan ing makhluk fil wujudi ing dalam wujud ala misali ingatah saya akan tetap ingatah saya misalnya sepadan ini sinten kanjeng Nabi kita tahu kerungu jong kanjeng Nabi menapa sisi ini gak tahu ya gak ada jong ya nak ria ada tanah khom cuman ya wangi kabe oyo-oyoan kabe wong modelnya secara kayak modelnya uang pokoknya mis. Sayyidun bihkuhu tabassum wal mash yulhuwayna wa naumuhul ufa'u ma siwa khulkihin nasim wala ghay rumuhayyahu rawdatul wanna'u rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqaran wa ismatan wahaya'u mu'jizul qawli wal fi'ali karimul khalqi wal khulqi muqsitun mi'ta'u niki jong qasidah hamziyai imam bu busiri mulai tadi rutabun biring tadi
taskutul amaniyun apa has hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u niku nggih qasidah napa hamziyah pernah tak waca kan guys nek kene kan kam tak waca hamzah wis aja ono lami piring ngaji ha burdah wis tau tak waca hamziyah tau tak waca ki burdah nututi ada syarah burdah aku ngaji pecah sorokan gar jaman Rom ada lamiyah iki roni nututi kan don loh kaya waktu itu apa saya cilik loh saya itu harus kawin kalau ta'ala sayyidun bihakuhu tabassum utawi kanjeng nabi iku sayyidun iku gusti gusti ini ku artinya wong sing mul mulya bihakuhu kang utawi mulune sayyid iku at-tabassum iku tabassum yakni napa meng mengsem kanjeng nabi ku nak ngucin jok mengsem gak temawan kita untungnya ke juarang nak rana perkara sing gua nak tenan nak nyuara klek-klek gak belas ya itu kan bang nabi Allah ya si apa ya harus kadang apa ya kayak gini jadi nak temeriki tinggini syarah hamziyah temeriki dimun terangkan sayyidun khobar dari alfa huwa sayyidun bihakuhu at-tabassum utawi guyune sayyid yakni kanjeng nabi at-tabassum iku mengsem wal masyu utawi melakune kanjeng nabi al huwaina iku huwaina kula niki gadah sarah niki kalih to tiga ya bu ya mesti tak tiga hadiah sampun per double suwai to qasidah hamziyah nak teng maruko niki termasuk sirah sing laku lancar ya niki kapan-kapan kita maca nah insyaallah gede jong lumayan pirang bed ngoten nate mene wena Imam Busiri kis rahimah Busiri rahimahullahu ta'ala awal masyutai melakuni iku al-huwaina iku alon-alon iku kanjeng nabi nak melampah ora tahu kesu apa cok al-huwaina ana sinu siri maknane aisyakinah wal-wakor utai melakuni iku al-huwaina iku anteng lancat niko nah ya terus ingin disaman biya wa naumuhu utawi sarine kanjeng nabi al ihfa'u iku ihfa niku turu sing banget ringane sekedape njaten tuku nanti ya hah gufran ah syukran ihfa niku akhafun naum jong cara wong ngeten ne turu niku sret sekedap 5 menit tok wis tangi iku jeneng ihfa. Jadi gak tahu turunnya terus wabut kayak gue ini ngorok sampai jam 4 nara digugai pindah mana? Ya hadat anak tuh, ya hadat gak ngaji? Nah ya Zuhri kelangan, nanti Ahmad Rafi'i, karena kelebat, kau ngaji deh nih, kencang wong telu nara nasi teko. Ki apa ceritanya? Ya gue moroswe nambah moral aklim ngaji, susah wih. Biyen ranking iki gugur gak ranking. Bocah-bocah Jawa iki aja ngejak jagong to jong nek karo yek-yek iku ngene iku ben ben sregep. Ning kene tak arep-arep ora ana sing tau dadi. Kuwe wong Jawa senengane jagong ya. Jenenge ora kok sayang jenenge iku. Njrumusno iku jenenge. Ben iso dadi wong bener ngono lho. Napa dijak jagong. Kene nek dijak jagong karo yek-yek ngene iku. Maaf yek ya, sepuntene. Ngoten tak wis tinggal mire. Pendeknya orang jagong ngono jagong terus gak jadi uang kok mungan mangan tok niku kalah esa jadi sarene kanjeng nabi ku ihfa ihfa iku turu sing banget ringane jong iku jenenge ihfa wa naumuhul ihfa juga ipah-ipah ngoten napa ngejak jagong wis rasa gelem sing jowo-jowo ben sregep ipahe dilayani terus ya kok ora iso apa-apa ipahe aneh ya tujuane ngono sing wong Jawa-Jawa kepengin guyon ya kono kwetak pisan qala wali furahmallahu taala ma siwa khulqihin nasibu ma siwa khulqihin nasibu iki pahamane rada angel jung ora ono utawi sak liyane budi pekertine kanjeng nabi iku annasimu iku kaya dene angin sing banget alusi. Jadi enggak ada akhlaknya siapa saja yang layak diserupakan dengan nasim itu enggak ada. Yang layak cuman akhlaknya sinten
Kanjeng Nabi iku jeneng masih wa khulqihin nasib. Jadi ora ono sak liyane akhlake Kanjeng Nabi iku kaya dene angin. Nasim itu angin sing alus, jenenge nak cara wong Jawa angin silir silir. Wala ghairu muhayyahu. Lah delok niki. Kepen paham di. Jadi maca iki kebek paham ngono lho di. Lan ora ono utawi sak liyane wajahe Kanjeng Nabi. Muhayyah iku wajah. Mulane nek pas ngadeg wa muhayyan. Pidong. Kasyamsi mudi. Oh iku jenenge wajah sing kaya dene ser ngene mulai biyen gak paham paham muhayyan muhayyan niku opo jeneng muhayyan. Muhayyan niku maknane rai ya. Wala ghairu muhayyah lan ora ana utawi sak liyane wajahe Kanjeng Nabi iku ar-raudatu iku kaya dene raudah. Raudah iku ta taman al-ghanna'u kang kathah tetukulane. Jadi sing raudah sing ghanna' itu cuman wajahe Kanjeng Nabi tok. Liyane enggak layak dikatakan raudah ghanna', juga enggak layak ditasbihna karo raudah ghanna'. Wis teko. Dereng nang endi terus iki, Cung? Kira-kira terus karo sapa juri mung Jumat Maghrib? Lah terus ngluyure nang endi mlayune? Randi bat. Lah apa kene kene? Ambek sapa? Lah apa ngene iki? Soal apa juri kok ngono yo? Kok rubah total yo piye? Kena ain jong, wong ndo ngelem alhamdulillah iki meneng iki robah nang bawa cara masyaallah. Nak ro wong sregep ro wong apa wis rasa dilem jong. Kaya mbiyen muhtadi rene sregep pertama. Kan kena ain. Ain sing ngenani wageh uyun. Akhire rusak. Rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun. Ndi yo? Wong teko? Ye. Ndi? Kamu mlebu kene? Mlebu. Kene. Apa kok gak gelem ngaji ya? Wong iki nerangno sejarah mbae. Ngaji ya. Sing sregep ae, Cung. Masyaallah. Wis tak cadeng-cadeng lho kowe tok niki nek kepi mblus-mblus ora pak ketemu masuk kepi melu mblus pisan iki. He iki jagone delok wis. Dadi ben ana sing ketok ya, sregep ya. Wis gak usah tak obrak ngono wis teko dhewe ngono. Nak nang Mekah kok yeye kok masyaallah ya, Cung ya. Waju ngaji ya Mustafa delok tulisan wakeh Al Jufri sergep-sergep ngoso ning kene terus ora keduman ya sing sergep rek ana sitik kena ain rahmatun kulluhu iku rahmat kulluhu utawi sekabehane Kanjeng Nabi jadi kuabeh iki rahmat jong masyaallah ora ana sing ora roh rahmat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa hazmun ay wa hazmun kullu yani kuabeh tingkai Kanjeng Nabi ini keluar wa hazmun lan nabiyyu jinni haa qala mu'allifu rahimallahu ta'ala kukuh gamangane kaplanggeri kuat syiddah niku jinni hazm kukuh. Jadi setuju hal Kanjeng Nabi yang keluar itu keluar dengan keadaan banget kukuh dan banget kiate, maksudnya gitu. Wa azmun ay wa azmun kulluh. Azm niki kuwabeh berarti perkara sing dilampahi Kanjeng Nabi niku kuwabeh ma'al azm nejo sejo sing kuat mestekno wa azmun lan nejo. Wa waqarun lan jatniko niku ay wa waqarun kulluh. Anteng wa ismatun ay wa ismatun kulluh dan Nabi karekso artinya karekso mun kuabeh sa'awak idirekso sang syaitan sang gangguan wahayaun ay wahayaun kulluh kanya Nabi isinan cung masya Allah isinannya rapakat wisinan ngelebi isinannya perawan sing pingitan mukjizul qauli utawi Kanjeng Nabi iku mukjizul qaul wong sing ngapesaken dawuh wal fi'ali lan penggaweane karimul khalqi tur iku wong sing mulya kedadiane wal khulqi lan budi pekertine muksitun tur iku wong sing adil mikta tur iku wong sing akeh ulih paring niku sinten
Kanjeng Nabi. Wa idza masya fa ka'annama yanhabu min sumad. Lan nalikane mlaku sapa Kanjeng Nabi mongko kaya-kaya mudhun sapa Kanjeng Nabi min sababin saking panggonan sing napa sobabe ane sing dhuwur. Dadi mantep cok nak mlaku cek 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 kaya dene wong nak medhun saking panggonan sing napa anjor dhuwur neka. Wong nak medhun cok panggonan sing dhuwur kaya Gunung Muria ke tau nak Muria. Ah niku sikil mak nyet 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 ngoten. Dadi Kanjeng Nabi ku jalane mantep mboten kados napa tiyang estri. Dadi kok asbab man hadaro minal arad. Ya perkara sing mudhun lho, Jon. Kok lali kula mau tak mangani dhuwur ya apa ya? Dhuwur ya iso kan iki sing dhuwur ya anjor. Istilah min sebab sanging perkara sing anjor atau cara sedan. Ngerti anjor? Gak ngerti bahasane repot kita. Dadi umpamane ya iki dhuwur Jon ya. Ah, kok gunung iki endi? Ngene ya. Anjor. Jojlok. Ah. Pokoke bahasa Arab mawone senara ngerti basa Jawa man hadaro minal arad. Perkara sing temurun saking bumi wis fayafutu mangkepot sapa Kanjeng Nabi sari almasyi ing wong sing cepet mlakune min ghairi khababin, padahal Kanjeng Nabi mlakune tanpa napa mlaku sing cepet. Khabab niku termasuk salah setunggalipun wernane mlaku, Jong. Mlaku nauk min almasyi kene iki seperti ini. Maksudnya pun begini, Cong. Ya futusari al-masyi niku jadi Kanjeng Nabi nak melampah niku tiang-tiang sing melampahlah cepetlah niku mboten saged nututi. Jadi Kanjeng Nabi pot ing dekne. Artinya pot berarti tiangin niku mesti napa? Kantun kalah, Cong. Paham ya? Iku jengine khobab. Apa jengine? Ya futu sari al-masyi min ghairi khobab. Khobab ada ya, ada melaku, melaku sing melayu niku, Jong. Melayu, Jong. Min ghairi khobabin sanging tanpa napa melayu iku takluke teng anu, Jong. Jadi Kanjeng Nabi melaku tanpa melayu niku tiang-tiang sing mlakune cepat niku KO wis, Jong. Gak iso nututi. Ijine ya futu. Jadi syari'an niku maf'ul. Fatahu kadza upamane. Jadi ya futu pat sapa Kanjeng Nabi sari al-masyi wong sing cepat mlakune. Lho padahal Kanjeng Nabi enggak usah melayu dulu min ghairi khababin sentan bo melayu. Fa huwal kanzul mutalsamul ladzi la yati ala fathi babi awzafihi miftah wal badru timmu. Nah, fa huwa mongko te Kanjeng Nabi al kanzu iku kaya dene kanzu. Jadi barang sing disimpan, harta yang disimpan jenenge kanzu al mutalsamu kan tiga ijmat. Alladzi la yati sinurateko ala fathi babi awsafi ing atase buka pintu ne pira-pira sifate Kanjeng Nabi apa miftahun apa kunci wal badru lan Kanjeng Nabi buka dene bulan purnama atim musim sempurna pitung kasita biasane dilakok-lakokno ya badratim min hazakulla kamali lan terus akhire lagu ne gak kena. Ya badrut, piye cung cacah tenan lho. Dadi dispisah-pisah. Ya. Engko time dhewe badru, piye astagfirullah. Timin-timin ngono pokoke wis gak enak kabeh. Nak gawe kosita sing enak lho cung jero ana ora badru. Wal badru lan napa iku sing ne bulan purnama atimu kang sempurna alladzi ya'khudhu kang ngalap opo al badrutin. Al-albaba ing piro-piro akal iza takhayyalat hunalika ninyi kromir ko albab ing al-badr au sana hulaha lah atau utawi sana niku padangi, Jong. Padangi badr laha maring albab iku laha pertolak opo sana. Jadi ketika napa akal niki napa namini pun ningali ing sifat-sifat Kanjeng Nabi sing diserupakna kaya bulan pur, nah rasa-rasane kaya akal iki ilang, Cok. Iso ngambil akal. Alhamdulillah, masyaallah. Ono jeng ya. Cara kaya apa, Cok? Jadi bangetan ono, Cok. Bangetan apa?
banget padange cara bulan purnama sampai sing delok niki terus napa akale saged ical wong iku nek delok perkara apik jong kadang-kadang akale niku ora sadar terus ilang ngerti kowe kadang-kadang lakone opo ora kro contone kaya sapa ngene wong wedok-wedok zaman Zulai atau Zaliha ya Allah delok sapa nika delok Nabi Yusuf ilang jong ketutupan lorone tangane diiris-iris mboten krasa ngaten niku jong perkara sak kadung apik didelok sik ngaten niku. As-sana da'ul qamar wa da'us sati' yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Jadi sinar atau padang niku yang mencorong niku jenenge sana. Jadi kita maca ausanahu lahalah. Jadi sana mudhof hu napa dadi apa rafi'i? Hune dadi apa rafi'i? Terang dong ngaji guyon. Guyon karo sapa iku? Bat. Hah? Sawah? Muslim. Oh tak jewer ge. Maju ya Ahmad Rafi'i. Ndur kene. Ausana hulahalah. Kene cecer wong loro iki. Habiban yagharul badru min husni wajihi. Siapa sih ngomong melebu ada kok melebu apa? Ada mujamil ada. Mujamil ada. Ada enggak ngomong melebu melebu. Habibun ya gharul badru min husni wajihi. Utawi Kanjeng Nabi itu habibun kekasih. Iku lak bocah sing seneng ulah ya, Jeng. Habibun utawi Kanjeng Nabi ku habibun kekasih. Ya gharul badru engkang cemburu. Nambe cemburu, Jeng. Bulan purnama apa al badru bulan purnama min husni wajihi karena bagus raine iku habib. Ya Allah, Kanjeng Nabi ibaratnya jong nampak kayak kekasih ya. Sing bulan purnama itu cemburu jong. Mereka ini kok bagus temen. Lah akal ini bingung apa nyifati? Tahayyara bingung al albabu apa pura-pura akal fi waswi makna yang dalam nyifati maknane yani ya sifat Kanjeng Nabi. Famada yu'ribul qawlu an wasfin yu'ajizul wasifin ayyudrikul fahmu ma'na dhatin jallat ayyakuna laha fi wasfiha musyarikun au qarin. Famada mongko ing apa yu'ribu mertelak no al qawlu apa penghentikan an wasfin saking sifat yu'ajizukannya besar kenapa wasfin al-wasifina ing pira-pira wong sing nyifati ayyudriku apa menung al-fahmu apa faham makna makna jeng itu ya gak kaya aduh meripat kaya kipira makna zatin mana ing makna ni zat jallat kan akum apa zat ayyakuna sanging jento ono ibulaha kedua zat artinya makna ni zat yani sifatnya sifatid zat yakuna laha iku kedui isi zat fi waswiha ing dalam sifatid zat apa musyarikun sabu perkara sing kudani au korinun atau konco yakni perkara sing madani jadi perkara sing imbangi kujini korin kamulat mahasinuhu falau ahdas sana lil badru inda tamamihi lam yuhsafi. Tiang-tiang macamnya itu lom yusafi kabeh rata-rata jam. Tapi yang aku nak nengkong mesin aku mabni maklum. Buat itu sama mabni majhul. Itulah ya. Dia benro. Ini aku yang kulo. Aku nak kena wajah kali, wallah alam. Tak kaya Habib Ali nih. Nah, ini ya. Jadi khasafal qamar yakhsifu mana ni zahaba dhuhu jadi orang sama beli majul jom khasafal qamaru ning kamuse ini mbok te mriki kok mabni majul kula nggih heran ruwata kabeh wong-wong nak maca yek-yek kabeh sini apa krana harakate ngene ya tak pikir kamulat mahasinuhu falau ahdasana lil badri inda tamamihi lam yakhsifi hatan. Tapi yang mereka tulisannya Yusafi. Nengko nama apa mat? Yusafi.
kalau mulai lo ya, kenapa sholat id ini gini berapa mamet nolai bener lah kamu lihat mahasinuhu sempurna apa pura-pura kebagusannya uang kok marung misalnya kabeh pasti kamu lihat sempurna apa mahasinuhu pura-pura kebagusannya Kanjeng Nabi falau ahda mongkolamun paring hadiah sapa Kanjeng Nabi upamane Kanjeng Nabi ron iki nyukani hadiah as-sama ing sana sana yakni padange ing padang sinar lin badri maring bulan purnama napa jenenge bulan pur inda tamamihi ing dalem nalikane sempurnane al-badr lam yakhsif mongko ora grahonan apa badr dadi kebagusane Kanjeng Nabi niki pun banget sempurnane jo pol matep sempurnane cara setitik dari sinare Kanjeng Nabi dikasihkan bulan purnama jong selawas-selawas gak iso grahonan ajib ya tasbih niki seneng ora ge saiki bulan sering grahonan cara dikai anune sinare Kanjeng Nabi sithik gak iso grahonan wis ana apa wis gak men, anu gak mempan wis iki jenenge falau ahdasana lil badri inda tamamihi lam yakh CV nak gono merasa tiket nas busem Kanjeng Nabi ku opo cok yo wong ya ha masyaallah kepengin semerap nang salaman ning pisan ketemu kaya ceritane Imam Sinten Imam Rifa'i ya dun hada peziarah teng Kanjeng Nabi umdut ya dak ya Rasulullah langsung astane Kanjeng Nabi medal jedet diciumi teng ajeng tiyang sak kata-katae apa ra ngono ceng ceritane eleng ge juri fahadihi daulatul asbahi kot habarat famdud yaminaka langsung medal dengan ikannya Nabi ini red niki ya Rasulullah awak kula pun dugi tempat jenengan famdud yaminaka jenengan ulung no jenengan dawak no tangan tangan panjenengan langsung medal ke makom wong sak pirang-pirang terus nyumi kabeh ya Allah wali jom kula ngerungok no pidatwe Syekh Zaini Abdul Ghani Martapura jom kaset rekaman panjenengane pun cerita waktu ziarah teng Kanjeng Nabi niki sak estu jong kula ngrungokno paham wong Banjar beliau dawuh pas ziarah teng Kanjeng Nabi ndelalah wis gak ngerti kabeh dikei kesempatan karo juru kuncine mlebut teng jerone makom kan wonten anu niki hujroe dibuka no bareng pun buka kuburan ini kaya ngene jong seret Kanjeng Nabi medal mpun salaman nih kis gak dikapiuk sejak akhiri terus nampak medal keng makom ditutno para sahabat Sayyidah Fatimah nampak tuh hotel niku panjenengan nih dawuh ini cara gambangane iki sing tak alami sampean percaya gak percaya begini tapi aku gak pernah goroh Masya Allah cong ada Syekh Zaini Abdul Ghani pantes wong kaya ngono khusyuk maca maulid iku wis gak tau sila cong kaya lungguh tahiyat ndingkluk tok tok wong sak montenaken ribuan alhamdulillah kalau ziarah wingi teng makome niku makome sae ukir-ukiran sak sae-sae ini kan nembe kapundhut tahun pinten 2000 ngono sak bak 2000 ya cong ya 2000 pinten sadurunge kula dugi ke Mekah sak niki masyaallah makome sak sae-sae wong ziarah nggih kathah niki ada keturunannya Syekh Arsyad Banjar kalau ngisi ziarah teng Syekh Arsyad itu termasuk tokoh ulama guru niki nawi Banten termasuk itu zaman teng Mekah sak suwe-suwene wangsul untuk tanah sak ombo-ombone termasuk wong sing nyebarno Islam teng kene napa teng Banjar sapa sing ora ngerti Syekh Arsyad sing duwe kitab Sabilul Muhtadin basa Melayu niku lan niki Syekh Zaini Abdul Ghani termasuk keturunan nih keturunannya Syekh Arsyad niku hebat-hebat jong masyaallah kuatah lagus koyo ngoten niku dawuhe ketemu Kanjeng Nabi mboten cuman mimpi medal jong ngetutno Sayyidah Fatimah niki ku ape ngetutno nama ngene jawe dan cerita nih sampean kok rene jan aku sing rono awakmu wis lara waktu iku lara meh wafat masyaallah wong sekadung apik Qala al-muallif rahimallahu taala ya apa wae iki. Pisan ora tau ketemu ya kami ya. Koprot. Wa la tafannun wasifihi biwasfihi yafna az-zaman wa fihi ma lam yu. Sofi.
wa ala tafannuni wa sufihi lan ing atase werna-wernane pira-pira sing nyifati kanjeng Nabi biwasfihi kelawan nyifati kanjeng Nabi yafna yafna maknane rusak yani entek azamana pembangsa wa fihi hale iku ing dalam kanjeng Nabi ma utawi perkara lam Yusuf kang urung ditutur kang ora disifati apa ma sing nyifati kanjeng Nabi niki sak kata-katae dan modele ngeleme dhewe-dhewe cok ana sing ngene ana sing ngene iku nampak donya entek lah macam-macam wong sing ngelem sak monten kae tetep tesih kirang mesti teng kanjeng Nabi wonten sesuatu sing dereng di sifati niki jene wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yu sofi ayo saiki mulai sahabat sampai sama nggih gitu. Cung sing ngelem kanjeng Nabi ku pira ora terima ewon cung jutaan pun lebih jutaan saestu Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani ngumpulno kosoit-kosoit sing ngelem kanjeng Nabi nawe tigang mujallad kuwade gede jong tiga napa sekawan wae wong-wong niku sing ngelem kanjeng Nabi wong ngelem kanjeng Nabi gayane beda-beda Syekh Amin Qutbi kuwi duwe roh diwan syair Syekh Amin Qutbi ngelem kanjeng Nabi koyo ngoten niku semua syairane Syekh Amin ngelem kanjeng Nabi kabeh iku kula gadah wah kena maca iku jong belajar sastra pirang ngerti walaupun kaya ngotene katae lan macem-macem wong sing ngelem tetep mawon wa fihi malam yusofi nggih ibaratuhum syatta wa husnuka wahidun wa kullum ila dzakal jamali yushiru telan niki apal ya nang ibaratuhum syatta ibarat wong sing ngelem-ngelem kanjeng Nabi beda-beda jung ana sing ngene-ngene tapi kabeh itu ibaratuhum syatta wa husnuka wahidun kebagusan panjenengan setunggal wa kullun ila dzakal jamal yushiru sedaya isyarah tenggene kejamalan panjenengan ya wis ya fama ajalla qudrahul azim wa awsa'a fadlahul amir mangga tuh kaya utawi apa iku ngguna-guna kenapa ma qudrahu ing pangkate kanjeng Nabi al azim sing agung wa awsa'a lan jembaraken apa ma fadlahu ing keutamaane kanjeng Nabi al amir kang rata kan biar sing umum Allahumma shalli wa sallim Sure.